Ambo, kowe aja ngridu kasutapanku. Kowe bali ya. Hiduping tekad kula sampun ngandhemi sedaya lampahan ingkang badhe kula temoho. Raden. Tetelo manut kados kula sampun boten wonten ajinipun. Nanging langkung boten aji malih menawi wonten satunggaling satriya ingkang ngambek lelemeran. Tambo, kowe aja ngucap kaya ngono. Nyatanipun Paduka Raden Dewabrata boten kersa nampi kanyatan, Raden. Murid jemparing mesti numpangaken denging langkap ing cipta mungkin naryo ngagar-agari Dewi Ambo abet kumyus riwenira Sang Dewabrata ngregeli kang pusaka mrujut tumancep jajaning Ambo budal wali kepecah kapisanan. Dewabrata itulah kenging panuwun kang tanpa upami, Raden. Inggih jalaran pusaka andika satemah kula mancing ing tepet suci. Nanging Raden keparengga kula munjuk atur ing ngarsa andika, Raden. Namung margine pecah menika ingkang mesti kula ambah. Nanging kula prasetya dhateng badan kula ageng ing katresnan kula mboten niat minggah ing swarga loka. Benjang dumugi ning mangsa kala. Raden, mugi-mugi wonten tetungguling wanodya ing jagat ingkang sembada badhe ngengetaken Paduka.
lan samar pamor ing suksma sintok semaya winah ya ing sapi sinimpen pelang ing kalbu pambukan ing warana pareng saking liyap layap ing saluyup pindha pesating sup pano sumusuk ping raksa jati jiwat maweh rasa ping hati tulungana raga nengso kang katamanas moro esamira nyirnake lungkrah lan lesu ngilangke rasa kang samar tresnaku gorepan testadya melakung garwaku wong ayu, garwaku wong manis. Gondowati, kula wonten pangendika ngadhawuh sinuwun. Sengseming rasa wong urip bebrayan mono yen tansah tresna tinresnan. Iya to? Inggih sinuwun. Tetela mekaten pangajabing manah. Lah iya. Ingkang jeneng garwa mono rong pribadi kang wis ditunggalake sak badan. Loro-lorone darbe ancasing urip ingkang tansah
setya lan setya ing antaraning kakung lan putrine semono uga putri marang kakunge. Inggih menapa dereng kabukten menggah setya bekti kula dhateng paduka sinuwun Pancala. Wis nyatane dina iki nggonku bebrayan kelawan sira wong ayu wis peputra sajuga yaiku Nini Dewi Drupadi ingkang samengko wis ketok diwasa. Inggih Ya mung emane bareng pun Kakang lan Siadi wis kagungan putra mijil wadon Nini Drupadi, tak enteni nganti kaya ngenteni timbuling watu item saka dasaring segara. Kok ora enggal tuwuh adine iki piye? Inggih kula pun bedhek wiwit kala wau sonten kula ngertos janji piyai kakung astane wiwit surup wis juwal jawil ora wurunga ya mung arep nyengkak-nyengkakke. Kowe ngerti to? Bagya mulyaning rasaku ora kaya yen kasinungan putra mijil kakung. Besok bakal sumilih gumanti keprabon tegese ana ingkang bakal nerusake ngembat praja Pancala. Tumrap kula kakung utawi estri sami kemawon waton panggula wentahipun permati sinuwun. Ya ora. Tetep ana bedane. Antaraning anak wadon lan anak lanang ki yen aku ya milih lanang. Mboten. Yen kula inggih pilih wanita Lanang. pilih wadon. Nek ngono sing menang kowe. Wong nyatan anakmu Drupadi wis katon walagang mengkono, mongko urung duwe adi. Nganti bingung nggonku budidaya. Tetanyo marang para muni, marang para pinter lan para brahmana Sewa Sugata. Piye carane nggonku makarya? Kepiye nggonku nggarap sawah, nggarap tegal, nggonku nggaru lan nggonku ngluku supaya wiji ingkang tak tandur mau tumuli ambabarawa. Nanging kaya pepes pengarep-arepku, mbok menawa bener kandhane wong akeh kae yen to sak bubare metu anak wadon Nini Drupadi apa ya bener yen to sejatine lemah ingkang tak paculi lan tak garu lan tak uluku kuwi lemah ingkang cengkar, lemah ingkang ora subur. Upamiya pangandika paduka mekaten menapa mboten dawah kosok wangsul. Kosok balen piye? Senadyan to sitinipun menika subur upaminipun nanging upami wiji ingkang dipun tanem menika wiji ingkang mboten mentes, wiji ingkang gabuk, menapa inggih badhe saged uwoh sinuwun. Piye? Nek ngono kowe ndakwa wijiku gabuk. Kanggo nitik gabuk lan orane wijiku coba tak tandure ana tegaling wong ngono piye? Gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lir kincange ngalis. Boten mawon. Ampun ngaten. Rawurunga ya digondeli. Kok mbok gondeli? Mosipun boten kenging tindak sak mangke. Wong wedok ki ya ngono kuwi. Ketoke sajak klewo-klewo nek ditinggal ya gulung koming. Mboten sisah
kathah paring dawuh sakmangke lajeng kados pundi supados kasembadan paduka kagungan momongan malih. Lah iki marga apa ingkang bakal tak tempuh? Monggo sinuwun nindakaken tarak brata meminta dhateng panguwasaning dat Kang Murwengdet. Mugi-mugi saged pinayungan dening Hyang Mahanasa satemah paduka pinaringan momongan malih. Ya. Mula Yayi, ing wanci Madya Ratri iki ayo pun Kakang Wansyadi namur laku wae. Munggah gunung mudhun juang. Ayo bebarengan meminta sih nugrahaning Hyang Agung. Muga-muga enggalo teka momonganku lan momongane Syadi. Nggih ngaturaken panuwun. Monggo kula dherekaken sinuwun. Palukon laku ning lekas. Bukit linuding gedung mengker tebih ngungkurake kutha Goro Pancalaradya minggah ereng-erenging wukir nusuk ing grumbul suku kasrimpet penjalin cacing parandene kaya datan rinewes risang kekalih hanenggih Prabu Yatnya Sena miwah garwa Dewi Gondowati semengkaning raos daya-daya pikantuk pituduh sejati nugrahaning Hyang Maha Agung pinaringana putra ingkang kinarya panyambunging yuswa saya tebih tindake kawusa kocap labes Musti Madya Candra datang kendhat risang kekalih bro kanang riwe hamara wayan nelesi sarira sakujur nganti mlentung sak jagung sukuning Sang Kusuma Dewi sakala gumetring raos datan kuwawa ngampah lungkrahing sarira dawahing pepangkoning Sang Raka wadananira layu kumelku cemrah nyomaratani sinuwun kula sampun boten kuwawi mlampah Yayi mung kari sedhela maneh ayo tak gendong sedhela maneh Yayi kula sampun boten kuwawi yang pineksa peksa parandene saya awrat sigra ginendong kang garwa dening Sang Nata lumampah lon-lonan najan Sang Nata Prabu Drupada jati-jatine wis datan kuwawi nanging moho ngenaki tyasing sang garwa sakala sumrepet panone dawah ngalumprok kaya kapok
wis datan kapireng pasambate ana gebyaring kilat yayah anyamber sang nata tengah bruwi kang tekani oh Ger Drupada patine jeneng sira Gandawati aja kagiat ulun Betari Saraswati ing Ejawantah Amemba Sardula. Waduh pangabekti kula mugi kunjuk Bukulun. Inggih pangabekti kula katur Bukulun. Iya ya. Suntom pakarya bombong Tyas Ulun ora lewat pangestulun tampan ana kaki. Kula ningdat kapundi? Kapundi Bukulun? Kepango kula badhe nyuwun katrangan menggah rawuh pangejawantah paduka Pukulun. Menapa badhe mbanjut jasad kawula Pukulun? Aja kleru ing panampa ya kaki. Satemene malih apa? Rening mesti nebus kanthi laku. Ulun bakal minangkani apa ingkang dadi sedyanira. Ingkang wis kacipta jroning atinira. Drupada lan sira Gandawati. Waduh, ngaturaken panuwun Pukulun. Ngaturaken panuwun Pukulun. Muga sineksen Hyang Maha Agung jeneng sira besok bakal tumlinggal kasinungan putra.
putra ya nggih. Aduh pukulun sepinten pingeng manah kula ngabet saking dawuh paduka ingkang mekaten. Lah apa to? Yayi, wong kang teteken kanthi tekun ki bisa tekan kok tenan. Nyatane pun kakeng mansyadura kendhat nggonku tansah tarak brata meminta marang nugraning Wang Mahanasa nyatane keturutan Yayi. Kula nuwun sewu pukulun menawa menawi kepareng paduka pukulun paring kanugrahan dhateng kula mbok inggih atmaja kula ing benjang kaparingana mijil kagung ingkang sembada ing samukawisipun. Pukulun menawi wonten kapareng paduka pukulun mbok inggih atmaja kula ing benjang mijil wanodya ingkang sulistya mumpuning samukawis pukulun. Wong wilahing Mastuna Sidam sekaring bawana langgeng Kaki Drupada lan Siranini Gandawati sayektine ya lanang ya wadon atmajanira mong wae kang bakal menjila ing bawana dadi tetungguling para wanita atmajamu besok lamun tawes mijil saka ngguwa garba paringana tetenger para Srikandhi ya nggih. Sridina ning pasewakan busana sutra maneka warna sebak rong puspiting udyana nyang panjrah kang sarwarama Para prabanya sumirat sirate mangilat adet ning sasantine skala
nirkumaraning Pramudita sirna kang durgama sinapu ing kaheningan sorot humancur nenggih menika prabaning praja Pancalaradya ya negari Pancalaretna wis kawentar kasusruh ing manca praja labet kaprabawan utamaning Sang Nalendra Prabu Sucitra Prabu Drupada ya Sang Nata Prabu Yatnyasena nyata lamun ratu pepakuning bumi ing tansah ambudi murih harja jejeking pernatan marmanggung jinunjung drajate tiase mareh arum saking budi palawarta kinacek samining ratu mila datan mokal lamun hateking Sang Nata sinengkuyung dening para brahmana nuju ngarisa juga keparang miyos tinangkil mungguing siti luhur bali runggo pepak pasebaning para punggawa negari miwah ing mabukuh mungguing ayun tuhu putra kinasih Raden Trusta Jumena datan kantun Sang Ngerkyana Patih Trusta Ketu kawis tingal wingit mimbaning Sang Nerpati ndatak sakoling mangke Prataning Nalendra kekalih nenggih Sang Nata Mandura Prabu Balarama miwah ing kengari Nalendra Dwaraka Prabu Harimurti temah cingek kang samya mulat dadya mangkono sigra sisek lenggah satata sing Nalendra kekalih Rejeng nayak kengrat Tutengrat Gotama hamenggo manugrahen len sing
sakutra tangu wis winulya tang wis winulya dahat katedha purbaning Hyang Mahanasa mugia paring pepadang mring jagat Pancala. Wah, meh kewala mboten saged angucap labet saking bingah raos sing manah kula. Dene paduka ingkang minulya anak Prabu Mandura menapa dene putra Prabu Indrawati sampun anuruti gungan kula kepareng rawuh wonten ing praja Pancala. Kula nuwun sewu katuran bojo krami rawuhipun anak Prabu Mandura. Nggih. Pangestunipun Paman Prabu niskala sowan kula manggih rahayu mboten langkung. Namung pangabekti kula mugi kunjuk wonten ing ngarsa paduka Paman. Aduh, nggih. Kula tampi namung dawaos sami-sami kewala. Najan to kula menika pinanggih sepuh nanging jer sesamining Nalendra paduka ing sampun ngembat jejeking adil Nyakrawati ambau denduk. Semanten ugi putra Prabu Ndrawati katuran prayogi mewah sinubaging kamulyan rawuhipun nggih. Aduh Paman. Rahayune ring sambi kala sawanipun ing putra kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk saya malih dosa menapa ing badhe kula sandang menawi kula kumawantun cumantaka nampi sembahipun putra Prabu ingkang saknyatanipun Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang angejawantah. Namung dawah sami kewala nggih prayogi lengkasir nak dirgama miwah sangga runggi. Kula nuwun inggih dahat kapundi dawuhipun Paman Prabu Pancala. Malah pinanggihipun gawok nuwun ing raos kula labet kula tampi dawuh timbalan paduka Paman Prabu tumunten enggal sowan wonten ing praja Pancala. Nggih, Paman. Sawetawis sami anggen kula mboten duwi kaluhuran paduka Kanjeng Paman Prabu mewah jayaning praja Pancala. Namung wonten sandyaning raos lajeng wonten wigati menapa paduka Paman Prabu kraya animbali ingkang putra. Nggih. Prasajan kewala waleh-waleh menapa wonten gembolaning manah ingkang nedya kula atur wonten ngarsa paduka anak Prabu. Ya kaya ngene iki rasane dadi wong tuwa ngantos bingung anggen kula matrapke tuwek kula niki nggih. Utamanipun babakan menapa Paman? Menawi perkawis kaprajan kinten kula wong sak negara sampun sayek sahabibraya. Sedaya sami rukun manunggil cipta rasa karsa miwah karyanipun nyawiji gumolong tekadipun. Babakan kendho kencenging pernatan amis baji ning negari Pancala menika sampun sinengkuyung dening para nayaka pangembating praja. Namung sareken
babakan menika wonten sambung rapetipun kalian kulawarga nagari Pancala inggih swasana kulawarga kula piyambak nggih kados mekaten raos kula dadi wong tuwa duwe anak wadon mongko ayu rupane. Menapa kadang kula Yayi Wara Srikandhi pamit? Lah inggih. Rayi jengandika Wara Srikandhi. Yayi Wara Srikandhi wonten menapa paman? Nggih. Saben dinten menika mboten kendhat nawala dumawah wonten ing pangkon kula ingkang suraosing nawala kala wau saking para priya, para raja nerpati, para satriya ingkang suraosipun isi pangalembana dhateng kasulistyanipun anak kula Wara Srikandhi. Ana ratu sing mamerke kesugihane, ana ratu sing mamerke kebagusane, wonten satriya ingkang mameraken kasektene, ana ratu sing pamer kuncarane. Malah kula ngantos gawok lan ngungun biyuh-biyuh ambak wong lanang padha ngengleng bingleng kenganglangan nganti padha pating cepat plang gandrung kalian